Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Ikhlas ayat 1 dumugi ayat 5. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Qul huwallahu ahad. Dawuh sira Muhammad, panjenengane Allah iku mung siji. Allahus Samad. Allah iku papane nyenyuwun apa wae. Lam yalid wa lam yulad. Ora peputra lan ora diputraake. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ora ana barang sawiji wae kang madani panjenengane. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.